Yadi ya. Ya Bang Sani Bos Karang Ijo ya. Kang Sani Bos Karang Ijo, Bapak Neti ya. Bapak Nung ya, Kang Tumis mantan tuan rumah. Orang ketinggalan Kang Warna Mas Udin. Yeah. Nok Enasin duet Timur Tengah. Yeah. Terus kanggo siapa maning rayi? Kanggo Mama As Asmari. Iya kanggo yeah. Kang Asmari. Sesepuh Dharma Saputra waktu yeah. Sana dikamau kunggo kuno. Waduh Bang Beratan kita masih yeah. Sehat bah ya kan. Orang katon ya. Iya. Yeah. Kanggo Eyang Aas Asmari. Aas Asmari. Semoga tetap kanggo dalam lindungan Yang Maha Agung. Iya. Masih Ginanjar Waras Waluya Jati. Jati temen yang Waluya. Iya. Kanggo Kang Senso Bape Herlina. Iya, khusus ya. Kanggo Kang Robotnya Geding ya. Aa Robot iya. Si selalu standby. Ayo. Iya. Abor. Lembang abor. Kanggo ngormati ya Kang Asmari. Sini lembang duduk gembor. Siapa? Pakak gembor mailah kecendak kayak kula pada baik. Oh iya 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 wis apa balah. Iya. Entas kin kone berupaya tekan yang pegagan. Pegagan. Ya. Nggih. Sok diwacani rayi. Iya. Bapak Neti Bapak Panpres Karnoto ya. Terutama kanggo Bapak tuan rumah, Mimi tuan rumah. Heeh. Kanggo pengobengnya geding ya. Kanggo sing parkir ya. Iya, pemuda parkir. Ayu penjaga kerasmana geding. Nggih. Plus kanggo sing shooting SDS Production. SDS Production. Iya. Khusus maning kanggo sing Malaysia. Iya, sampe siapa? Kami Arpan Sidi Dantrek, iya. Kang Nanang Sidi Permai, kanggo Mama Sitiya, Kang Bey Bos Gabah, sing duwe pindangan, sing selalu hadiran, selalu monitor. Orang lain maning karo calon tuan rumah, Mame Akbar, Mimi Akbar tanggal sangat las. Mame Akbar, Mimi Akbar di Spark ya. Di segel maning kanggo Mimi Ewawa Nuga Nok Nia singan ning Taiwan, kanggo Nok Yuli, Mimi Mela sing doloh bener lor, Uga Yusurati. Nok Nunu sing duwe angari, Nok Fitri Bos Tempuran, kanggo Nok Niken sing duwe pondo, Mimi Iin Bos Laundry, ayo tim antik. Ayo Jong, ayo tim antik. Ana sing ketinggalan kanggo Semadabeng ya. Iya. Semadabeng sing sabar. Ayo kanggo Kang Umar Geding. Sing duwe watu besos. Iya diputer ya. Iya. Mama Siti, ayo spesial kanggo Mimi tuan rumah. Singgih wilayah. Mimi Ewawan uga Nok Nia sing ana ning Taiwan. Ayo. Mimi Mela sing doloh bener lor. Yusrati. Bokang Bayi Bos Gabah sudah pindangan. Tarik. Kanggo Nok Fitri Bos Tempuran, Mame Arpan Sigi Data, kanggo Kang Tumis Bapak Nong, Kang Nanang Sigi Permai, sedulur ya, kanggo Kakak Ase Gede, Mama Guru Odi, Mimi Iin Asmari, Mimi Iin Bos Lontri, sesepuh Kak As, setitik orang yang kan, orang yang batur arah ketiga. Tuan rumah, Mama tuan rumah, aku Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah, pemuda parkir, Hongwadon sing kekesayang, oh, yeah. Arep direbut ning adepan, Mayor, si kenapa sih rasuki, Bapak Herlina, Wong duwe lagi. Sing parkir aku pake ayu Mimi Ewawan uga Nok Nia sing ana ning Mamarega khusus tanggo Kang Umar sing duwe watu sing duwe angare ayo Kang Umar mekbar Mimi Ewawan kalau tuan rumah Mama tuan rumah alhamdulillah amoin batin remuk nangis pika sun sadar nang asine Banyumas.
Pacok. Kanggo bos tempuran Nok Fitri, kanggo Eyang Asmari, Mimi Iin bos laundry, Nok Nia si kanan Taiwan. Apa sirah ora duwe sedu bine batu arep direbu wong wadon sing tetu sayang arep direbu ting adep setan apa sih ngrasik demen wong duwe bos tempuran Haji Wasda Bibi Wawa Nuga Nok Nia Singa Nung Taiwan Nok Yuli Nok Niken Mimi Iin Bos Lon Bosos Kang Nok Petre Sukyo Tewe Kabur Mamai Akbar Mimi Akbar Calon Tuan Rumah Sparep Mas Batin Remuk Nangis Blitra Nok Fitri bos tempuran ayo tarik balik Bibi dan rumah mama dan rumah Bibi Wawa juga Nok Nia kaya langka wong wadon sejen rapine boto dianggap saja apa sirah ora duwe sepu rabine batu kacung sarung direbu makami wong wadon sing kekasih sayang arep direbu setan apa sing rezeki demen wong duwe lagi sahabat Jemi Mamik Mimie Sopi Sopi Wong Pengaruban Mimie Sopi Wong Pengaruban ayo dan Mimie sahabat Jemi Mimie Pipi Bapak Ejen Mimie Pipi Bapak Ejen Mimie Sopi Sini Batur Kesehut Mimie Pipi Mimie Sopi Sini Pengaruban Mimie Wawa Mimie Sopi nangis pitra rasa sing sadar nangasine panyumada Mime sapa Jimmy Pipi Mime Pipi Mime Pipi Mime Pipi ayo Mime Pipi wong pengauban ayo sing pengauban kaya langka Mimi Sofi Sopi sing paling emang apa sirah ora duwe sedut rabine kita arep direbut Nok Fitri bos tempura wong wadon sing kesayang arep direbut setan apa sih rasi demen wong duwe lagi Mime Sopi wong pengauban Mime Sopi wong pengauban Mime Sopi wong pengauban wong wadun si kita sayang arep direbut di adepan
Kenapa si Asmayar demen duwe lagi Anggaya Anggaya tanggal lagi duwe rabi ana sing demen